Balon bae. Lah grup yang iki banter lho. Banter. Lah ngomong kleru to. Heeh. Grup iki bareng ngaten. Wow, grombyang. Iya. Lah ya mesti bareng kabeh ngono lho. Bareng kabeh. Iya. Alan banter. Tetep ana janji. Bantere iki nggon keri. Tetep ana janjimu selendang biru nututi Rama. Ora ket saka tetepno. Aku nek banter kok. Tetep ana. Tetep ana. Tetep ana apa tetepno? Lah piye manut? Tetep ana. Ya, monggo ya. Saka ngendi iki, Mak? Saka Kediri, Jawa Timur. Putra dalang. Oh iya. Ora melu bapake. Kono di-cancel kabeh kok kaya. Iya. Iya wis ora apa-apa, Mak. Matur sembah nuwun. Amundutan mboko siji diaturake, ya. Iki ana sing kurang siji no. Ya. Dikompletke, Mak. Saking PWKS Rio. Walah iki mesti streaming iki. Ya, ning kok kirim nawala. Mbok menawa lumantar kanca-kanca sing nang kene. Nyuwun lagu ingkang nyanyi Mbak Tatin. Salam kangge keluarga besar alumni SMP Bakti Mulia 97 dari Riau. Oh ya. Ayo Tin. Ya kek jumeneng. Cekat-ceket. Nah, iki Mbak Tatin. Iya. Wis akeh sing prisa no. Iya. Sugeng dalu. Ya, sugeng dalu. Oke. Ya, sugeng daluwe dicengkok apa meneh suarane no. Lah iya. Lah pripun to? Ayo sugeng dalu Pak. Ngene penak Sugeng dalu, Pak. Nah, kuwi sugeng dalu. Nah, ya saking bocahe le kemayu kok no. Ya ora apa-apa. Ki nyuwun lagu sing lain daripada yang lain. Ya, sing biasane ora tok lagokke. Napa, Pak? Selendang biru. Wah iya. Oh nggih. Ya piye lek arep miwiti saka ngendi? Biasanipun celuk menika buka bonang nggih. Buka bonang? Nggih. Piye bukane bonange? Mbuh. Nah, wong kowe ki ya ora dong. Lah sing ngerti ya sing tukange bonang. Ya ya. Iya. Piye Mas, bukane piye? Delulit. Nek kon bonang isane ming dululit tok. Kita Dululit kan dilelut. kan bunyinya seperti itu. Iya, emang seperti itu. Iya. Delulit. Ya, ya wis ora apa-apa bukane nganggo digambyongi. Heeh. Lah, main kepenak kok ya. ning gambyong piye aku ora iso joget lho. Lah wong biyen jare kondang penari kok. Penari apa? Ya penari latar, dadi ngosek-ngosek nang ngarepan. Mboten kula dadi penari yo. Penari wae wong biyen pinter joget kok. Iso nek ming joget gambyong yo. Dululit tungdang, dung ning dululit. Ayo sakarmu. Ya ning sing apik, sing kepenak. Ya. Monggo bukani bonang. Iya, Tin.
nyinden sano tembang klasik ya apik. Iya. Sae. Hah? Aja apik. Kok nek di nggon mburine tok ndak ora apik. Oh, ya sae. Nggih. Ya aja muni apik ora becik. Heeh. Hanyelake. Ya. Selendang biru, Selendang biru, selendang biru, hamong hamong ngenaki hati. ora tekan batin setiamu. kanca-kanca ya Selendang disuwuke grupak Mas ya mergo iki anyuwunan tambah meneh ya kembok apa mak kembang rawe sing nyekar ya Mbak Tatin engko tambahi ro Mbak Ayu ya men padha-padha lemune padha-padha digdayane ya mangga Tatapan aja. alon wae Lah grup yang ini banter loh. Banter. Lah ngomong kleru to. Heeh, kleru. Grup iki bareng atene. Wow, grombyang. Lah ya mesti bareng kabeh ngono lho. Bareng kabeh. Iya. Alan ku banter. Tetep ana janji. Bantere iki nggon keri. Tetep ana janjimu selendang biru nututi Rama. Iya. Ora ket saka tetepno. Aku nek banter kok. Tetep ana. Tetep ana. Tetep ana apa tetepno? Lah piye manut? Tetep ana. Ya, monggo ya.